Biasane ngendang iki bengi iki dapukane. Ha iki. Oke. Luar biasa. Luar biasa apa? Hilang nyawa, hilang rasa. Aja turu sore kaki. Janganlah tidur di sore hari. Janganlah Anda tidur di sore hari. Kenapa? Iya. Orang ngantuk. Karena ini sebuah tembang ini nasihat dari sesepuh pini sepuh para leluhur-leluhur di zaman dahulu untuk anak putune. Janganlah tidur di sore hari. Jangan tidur di sore Karena hari. Terus? Sebab apa iki mau berarti? Ada malaikat yang mengitari jagat raya, ngubengi bumi. Berarti nek ra turu sore iso weruh malaikat. Ya tergantung orangnya, itu jawabannya nanti di tembang syair-syair tembang ini. Ah iya. Makanya tidak boleh tidur di sore hari karena ada malaikat mengitari jagat. Ah begitu. Yes. Lanjut iki yo. Iya. Nyangkeng bokor kencanane malaikat sing ngelilingi bumi mau nggawa bokor kencanane. Bokor kuwi wadah, kencana kuwi emas. Dadi wadah sing kempling kuning kaya emas. Oh, tak kira bokonge emas. Bokor kok. Bokor itu apa? Dipakai buat apa sih? Bokor itu wadah gini. Oh, itu tempat ya? Tempat, suatu tempat. Tempat emas. Isinya Iya. apa? Ya isinya tergantung syair berikutnya. Oh, begitu. Iya. Isi Donga tetulak kuwi tegese donga keselamatan. Oh, donga. Jadi dalam bokor itu ada donga keselamatan. Ada angga malaikat nggo donga keselamatan. Mula awake dhewe ora entuk turu mergo nyadong donga keselamatan mau. Donga keselamatan. Bar iki Dek Petro iso ora iki kira-kira? Ora. Gampang lho. Ben ketok duet. Sandang kelawan pangan Sandang pangan kuwi simbole rejeki. Dadi sakjroning bokor mau isine donga keselamatan karo rejeki. Mula awake dhewe ora entuk turu sore. Oh ya wes berarti ben ra corona aku tak melek terus wae yo. Melek. Tapi tidak semua orang bisa mendapatkan rezeki dan doa keselamatan tadi. Kenapa? Karena ada jatahnya dewe-dewe. Ya iku. Coba. Oh ya iku. Aja dipedhot-pedhot kok. Ya i. Ya. Ya iku. Ya iku. Bagian nipon. Nah ini dijelaskan baris terakhir. Itu yang dapat bakalan siapa? Ya. Iki sing cari dhewe. Yang mendapatkan donga keselamatan karo rezeki siapa sah? Itu. Siapa sih?
Wong sapa? Coba, Pak. Wong melek Sabar kinanten sabar lan nrimo. Wong melek kinanten Rasa sabar lan rasa nrimo. angel iki. Ora kabeh wong iso kaya ngono ya. Ora nek gur trimo melek gur begadang Melek karo kok nyekel ora kertu iso. ya ora entuk rejeki ngono. Kudu linambaran Kudu rasa. sabar, kudu nrimo. Kuwi lho Mas Keswan ditulungokke. Kudu sabar. Mergo wong sabar kuwi kekasih sing gawe urip. Oh iya. Nek kowe wis dadi kekasih sing gawe urip nyuwun apa ae mesti dipinangkani. Iya. Namanya aja kekasih. Kekasih. Heeh. Wong melek sabarna rimo Asmarandana Semarangan kuwi Iwale. rangkumane innallaha ma'asabirin ngono. Wong sabar dijangkung karo sing gawe urip. Dibacotke lagu apa? Tembang kangen. Tembang kangen. Oke, buka saka vokal. Nino nino. Oh, Iki dari aku ya. apike sing ngendang iki kon joget iki. Sapa Mas Gada? Mas Mantri. Mas Mantri ya. Harus. Ya Mas Mantri duet karo aku ning kene ya. Ayo Mas yo. Ayo joget. Mama Mantri. Oh, biasanya adine terus iki mbok kenten ya. Tapi Mas Mantri ra gelem nek ra babar. Ayo Mas. Nyanyi lo. Yo, ha. Ah iki. Oke. Wah. Lesemono. Iya. Luar biasa iki nek Mas Gadang ra mungkin nih Mas Mantri ngadek. Gene gagah wangun. Pidekso. Selamat malam Mas Mantri. Selamat malam, Mas. Wah. Pripun kabaripun? Wah, sae panjenengan. Alhamdulillah. Wes. Niki sampean mengko nembang karo joget, kira-kira ngatasi ora karo Elisa iki? Ngatasi pun beres mawon. Wes tantane. Wah, ganteng lho iki lho. Lho. Dues. Wow, wangun tenan Wah. lho. Biasane ngendang iki bengi iki dapukane Dapukane. pelawak. Awak. Ora nembang. Kenapa? Maskernya dipakai. Oh ya, itu sudah iya pakai. kata Bu Dokter, maskernya dipakai nggak usah diturunin. Oh ya. Tetap protokol kesehatan. Ya. Kita menjaga jarak. Ya. Ya terima kasih Bu Ini Dokter. ada ini loh, dinai lodong. Akuarium. Nah, ngono. Wah, wes wangun. Ya. Ya, iki joget apa melu nembang Mas Jenengan? Joget apa? Kaya tukang las wis. Itu virusnya nggak bisa keluar dari bawah ya itu berarti. Kalau sudah aman ya. Cuman Virus yang meminimalisir. telusuk. Iya. Dan memberi tambahan informasi bahwa jamu Sriwedari tadi ramuannya dari Puskesmas Sedayu 1. Wah, hebat. biasa kan? bisa pesan di sana ya berarti ya Bu ya. Siapa saja dapat membuat sendiri. Bisa bikin sendiri. Iya. Ini yang dikirim hari ini dari Pedukuhan Watu Argomulyo. Oh, ini tadi jamu ini buatan warga Pedukuhan Watu Argomulyo. Tembang kangen. Waduh. Oh, gayeng iki. Jios. Apa itu gitu? Iya. Wayah wengi udan krimes ra wis suwe. Asik. Banyu kang tumetes dadi seksi kanggo. Oh iya. Wong sing tak tresno. Gogomino Mas Ari. Teko ninggalake aku. Suwung sing
Ya, ya. Dangdut ke? Iya, iya. Iya. Iya, iya. Iya, iya. Iya, iya. Wah, luar biasa Pak Mantri. Luar biasa. Terus sembah nuwun Mas. Penari kok Mas Mantri iki. Penari ya. Heeh. Dasare pengendang iso joget. Iso dalang, iso nari. Iso dalang barang. Elok. Matur sembah nuwun Mas Petro, Mas Garing, Mas Bagong. Sampun iki wau. Sami-sami. Iler-iler jangan lupa dari Abu Dhabi. Oh, iler-iler dari Abu Dhabi. Oh ya, yang pelak atau selindro bebas ya? Bebas, bebas. Terus malekne terus selindro sanga terus. Tahu krungu to iler-iler? Urung tahu. Wah iya. Heeh. Iki mau sing dumbyang-dumbyang diselingi slow-slow saya iler-iler ben kur. Ler-iler tandure wosumiler ijo royo-royo tak senggut mantenannya. tembang kangen
Bu Tumiono terus silir-lir saking Abu Dhabi. Lanjut Gong. Oke. Niki saking Pak Widagdo Monjali. Oh nggih. Menika sampun nderek transfer teng Mbak Elisa. 250 nyuwun apa ki mau? Kelinci ucul. Lah iya iki ana kelinci ucul saking Pak Rudi Hartono Waru Nusantara nyuwun podang kuning. Siji mboko siji. Sapa Truk sing nembang kelinci ucul pelok barang sapa Truk? Bundari. Wah, Bundari ya. Bundari. Wah, piyaine sing diaturi jumeneng Truk ajar kendel. Ngono. Monggo Bundari jumeneng. Monggo Bundari kula aturi jumeneng. Ngono. Bundari kula aturi jumeneng. Siap gerak. Sampun iki. Nggih. Pun. Kelinci ucul. Dipun bawani nggih, Mbak dari. Bawani? Nggih, bawa pelok. Dadi yogane men iso istirahat, dadi ora nabu terus nggowo. Dituturi nggih kula. Siap. Nek keberatan minta tolong karo kanca-kanca wiraswara ya ora apa-apa. Jumeneng. Yo jumeneng. Mas Eko Igul. Bawa. Nggih. Mongko iku. Ngaten, Mas. Iku. Mangka iku Terus dadi katresnanku ngalor ngidul tepung gelang mungga ya. tepung gelang mungka jale Oper sijine. Pak Kadeno. Pak Kadena. sae bebungah rasaku Halus suarane iki, halus. Halus. Rupane sing rapate halus. yen mulih bakal tak pondok. Wah, Kelinci Ucul karya Mbah Narto Sabdo digarap pripun kula nderek. Ya, langgam nggih saged mbalinan nggih nderek pripun. Manut kula. Kelinci Ucul. Ayo. Kula atur sekedap nggih. Di pripun? Nganu niki enten nawala mbok menawi enten sing napa nemokke HP-ne Bu Wahyu ical. Wonten pundi? Wonten sekitar mriki. Oh. Nggih, mbok menawi enten. Engko didol Mariono. Oh nggih sinten ingkang nemokke HP nyuwun tulung mengke di anu. Menika HP-nipun Presiden. Nggih. Yo. Lajebulane krasa-krasa
Joget terus. kasih Mbak Dari. Iki ana WA saking Profesor Dr. Imam Robanti. Ya iki untuk Gading dan Gadang. Niku saking Profesor Dr. Imam Robanti. Gading-gadang kamu tumbuh penuh bakat, terus berlatih dan belajar. Kamu akan menjadi andalan masa depan anak muda Indonesia. Amin. Untuk Presiden Warga Laras terutama Mbak Elisa Oskarus, you give spirit for young generation to boy modern the truth and culture. Radong aku. Kamu memberi semangat untuk generasi muda, untuk budaya Indonesia di era modern. Garis besar seperti ini. Wah, ya elah. Oke. Ana sing nyuwun podang kuning sing wis transfer 250.000 saking Pak Rudi Hartono Warung Nusantara Jalan Bus Wiramat. Sing nembang sapa Pak? Terus podang kuning Manut. Manut ya. Manut. Sing pinggir kene sing apa? Sing ketok le ndemenakake. Ya. Swager. Swagerdu. Mbak sapa terus? Mbak Oriza. Mbak Oriza. Wah. Iku pomo renang wis kaya nggo pelampung. Oriza. Kampul. Jumeneng niki. Wong kene. Awas mumbul. Ora. Podang kuning. Nah. Menika karya Pak Darno saking Ngawi, Jawa Timur. Nggih, Pak Darno. Nggih, Langsung napa ngagem bawa? Wo, ngangge bawa. Oh, ngagem bawa, nggih. Wah, wis. Pripun jenengan ngagem wonten niku rasane sesek napa mboten? Mumet kula.
Oh, Momot. Nggih, kayak iki nglebokke pripun nggih? Lah tak lebokke kene mah piye. Kurang ambles, kurang ambles. Kurang ambles. Oh nggih. Ditumpangke tenggeniro menika kaya enten kacamatane jerone. Ngeten iki nggih. Ditumpangke lah niku nganggang-nganggang ya sampean. Nah, ngoten. Niki? Oh iya. Ten saged mlebu mike. Oh. Dianggang-anggangke munggah sithik men iso mlebu Nggih, niki mpun ta? Mpun. Dipun bawani Asmaradana. Nggih. Nadyan wujud. Nadyan wujud timbung peksi. Walaupun bentuknya itu hanya seekor burung. Aga wetan lineng brang ta Petruk boleh berkomentar. Ayo. Mas Petruk Takoni. duet bawah ya. Waduh. Kerasa mboten? Ayo Mas Petruk. Nggih, monggo. Kok nggih monggo. Grogi aku. Kamu grogi. Esok duet ya esok. Oke. Kapan-kapan. Tenan lho iki. Nggih. Alus manis nangasa make wasa wenggon kula Wis suwe nggonku lelono mengembara terus golek isi podang jenar nane iba bungah ing atiku nyanding bisa dadi tombo Sunga. Engko bar podang kuning iki ana sing wis transfer 1 juta. Menika nyuwun kadung tresna menika saking Pak Dubes Pretoria, Afrika Selatan. Oh nggih. Podang kuning dirampuke riyen nggih menika sampun transfer teng Mas Admin. Oh iya. Ayo. Nenoi nono. Esuk awan ning omah wis ora krasan keluyuran anggolek sing tak sayang mokang-mokang mikarang janggo anggolek ora krasa esuk awan nganti memang
Matur nuwun. Wah, jan goyangane elok tenan ayo. Ambak gerakane mung goyang tipis-tipis ning disawangi nengsemke. Wah iya yo. Nembang karo joget ki angel. Angel. Heeh. Wah, wis. Seneng ora truk kowe, Tru? Wah, seneng. Wah, iya. Wah, penak. Nggih. Minangkani pamundutan salajengipun menika saking Pak Dubes Petroria. Menika sampun disawer 1 yuta teng admin ngono to. Kadung Tresna. Bu Wahyu ya. Bu Wahyu. Yu Prastiwi sing dienggo der terakhir. Gong dienggo der untuk sing nggo closing ngono. Bu Wahyu, pripun apene lali sampean dele asline. Nggih. Oh, pun kepanggih? Dereng. Wow. Muga-muga bar iki bar wayangan lak ketemu. Nggih, mugi-mugi. Tase bojomu gledhaono lak ketemu kono jero. Nah, iki mugi-mugi. Kadung Tresna. Slendre kan, slendre. Heeh, lama terus katon. Ampun iki lagu susah. Iki kowe menghayati iki pas banget iki. Heeh. Ya. Langsung napa? Langsung mboten napa-napa. Jame pun ngoyak. Melayu. Ngomong apa ya, Truk kowe? Melayu nek Oh, ngoyak. Melayu. Oh, ayo. Lamat wis katon bejane yen bom mangkatan mancarong aduh wirane sinawangan anggo seni
Ya. Pacaane sarwasri sroha tanpa tansah ratu wasamayan amung kang pas parah ning se Makasih matur nuwun Bu Ayu. Muga-muga bariki HP ketemu. Ya. Amin amin. Akeh data-data sing penting. Akeh chattingan-chattingan transaksi tape sing urung. Transaksi tape. Tak kira apa. Ki Gayo Prastiwi. Ya Truk ya. Oke. Wah, apa iki melu omong. Ajar bentar. Kowe sing manggake. Monggo Mbah Canggah. Mergo Mbah Canggahmu. Wah, kaya astronot. Mlotrak iki. Lah Nek tuwa ki mlotrak apa ya? Kok mlotrak? Tak copote mawon nggih. Ampun. Lara wis. Ben arep tak copot. Engko nek rampung dicaplok. Wah. Oh, ya lebih cantik ini. Nunggu nek rampung le Oh, nyopot. oke. Lah iki urung rampung kok dicopot. Wis ben aku wis kemeng. Wah, Jan. Nadyan to sepuh ning jiwa muda iki. Wah, jelas. Wah, wis. Tetep isih enom. Ya le ya, kowe sing kenyek karo aku. Alah ajar mayang wis muni mbah-mbah. Tak susuri pisan. Oh, kono gek njaluk susu kono. Tak susuri apa piye? Ya. Wah, kedaluan. Sugeng dalu Mas Bagong, Mas Petrus. Dalu. Yes, dalu. Niki wonten pamunduran kita jenengan identik dengan kembang rawe gitu ya. Gedruk. Heeh. Iya, heeh. Penonton channel Darak Seno karo channel Ki Sino Nugroho ki apal. Yu Prastiwi angger kembang rawe ki wah wis ngentek-ngentekke kok. Iya, heeh. Kula seneng kembang semboja. Nek kembang sing ning kuburan. Kembang rawe larase slender. Nah iya iki aksene Yu Prastiwi nek nembang karo joget wah wis ngeri kaya Agnes Monica. Mangga kembang rawe ca. Asik. Siang makan nasi, kalau malam minum susu. Susu rasa enak karuan. Susu rasa rasane tak karuan. Dundang Maju mundur mundur maju mundur maju mundur Yo.
masuk. Banjur ngomong Luar biasa. luar biasa apa ilang nyawa Luar biasa. ora ngrasa Kok mau gur umi-umi ora metu suarane mau? wis ra iso metu Wah. Berarti nek gur umi-umi ora iso metu. wis ra iso blas kesel e nuwun nggih Pak niki mbok melih Walah.